Ayo. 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 Mati. Montar kowe. Ayo. Pripun Kakang Mas? Ampuh. Wah. Kepiye iki? Kanane Pendho karo Ngamarta kok dadi kaya ngene. Wah, iki aku kudu kepiye? Criteng kakangku ya ora tau meneh. Wah. Awake Pandhawa kudu kepiye Jlamprong? Wah, matur karo mbarep kakangku.
Gara-garane kok beda karo adate, Gong. Apa spektakuler je iki ngene iki. Lagi kanggo pisan lho iki. Pindho karo iki. Apa ora spektakuler banget nek ngono kuwi. Iya, iki alhamdulillah Gong gara-gara. Heeh, gara-gara. Soan ana ngendi kok ngene iki soan. Soan ning Kelurahan Wiragunan Kecamatane Mergansan. Nah, kuwi ket mau wis acara terus ya Gong ya. Mau ana sing joget-joget. Terus ana sing apa jenenge? Ana sing jajan barang terus ana sing ana sing apa jenenge? Ana sing keturon barang nggih. Iya kok lenggah-lenggah iki mengko sik Gong. Heeh. Ujube apa iki Gong ujube? Ujube iki. Waduh. Wayangan. Udu kuwi. Akeh ana perpustakaan dudu. Tak kira anu spanduk ora ana spanduke apa. Ujube apa Gong digoleki sik Gong? Heeh iki lagi tak goleki. Ujube apa rek? Ampun, Petro ki tekon kowe kok malah tekon aku. Iki ujube iki merayakan hari ulang tahun saya. Ora Gong, ora wis wingi kowe kok. Ya. Alah kacek sedina kowe kok ngono kok. Kacek sedina. Monggo Kang badhe maringi kado. Mboten apa-apa kula. Seneng kok kula nek angsal kado. Iya. Karang yo kadone mah wayangan truk. Heeh. Ora apa-apa. Iki karo kanca-kanca sing beda. Beda kepiye Gong? Kuwi lho. Mbok Mang Sinawang iki lho. Iki kanca-kancane iki saka apa jenenge paguyuban dalang muda lho iki. Iki kabeh semene iki dalang kabeh. Iki sing ngempul kuwi dalang kerusuhan. Kuwi wingi tenan kuwi. Kuwi saking wingi iki bar mayang nang omahe kok omahe terus banjir lho. Karang saking wingite kok kose karo nilai apa jenenge request to. Dake. Heeh, iki acara gayeng kaya mangkene iki Piye Gong? iki mujudake kerukunan lho ngene iki. Heeh, iso ngadani acara gedhe gayeng ira jamak kaya ngene. Heeh. Iki mujudake kerukunane para warga masyarakat Wiragunan kene. Iya. Sengkut gumregut gotong royong kuwi. Iya, Gong apik kene yo muga-muga tansah guyub rukun, tansaya maju. amin. Iya kene yo kowe iki iso kaya ngono kuwi Gong. Maca padhake. Iso saiki gadang iki wis apa jenenge? Oh, aku ki wingi dipeseni Peseni karo sapa? karo catering Tenan Gong karo Om Heru. Om Heru. Heeh. Om manggo amle Om lali aku Om. Iya, ngenteni dhewe amene. Heeh iki karo tak kok iki sindar-sindar iki aku rada asing to Truk iki Truk. Rada asing Kowe iki rada apa jenenge? Isih enom-enom iki lho. Urung kenal aku kuwi Truk. Ah iya kenalan sik nek durung kenal. Heeh. Saka sing kene pojok kene dhewe iki. Ketoke galak banget nek iki. Sugeng siang, Mbak. Nggih, sugeng siang Mas Gading. Nggih, lho kok pun kenal kali kula. Oh, nggih. Iki gimik panggung iki. Nggih, ya. Baleni. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Mas Petro. Sugeng siang, Mas. Oh, ya deh sugeng siang. Kulino bengi kok ya. Karang ya ora apa-apa. Wong iki kedunungan ino lali salah lama mati. Iya, heeh.
Apa jenenge mau tekan ngendi lek aku tekon ki? Ayo tekan kowe. Sugeng siang, heeh. Nggih, sugeng siang Mas Petro. Namanya siapa? Namanya? Iya. Enggak tahu. Loh. Siapa? Kamu Ayo. itu siapa namanya? Namanya Katon. Katon. Iya. Katon lembeyane. Sanes. Oh, duku itu. Tapi dalam saking pundi, Mbak Katon? Saking Kulon Progo. Kulon Progo, Nggih. Kilen Pragi, Wesprok. Wesprok. Nggih. Oh, Gong. Wingi ra sida dadi bakwan kawi to, Mas? Ra sida dadi bakwan kawi. Oh, biajiret itu. Apa? Aku wingi iki rak mau bengi iki latihan. Oh. Aku lagi penak-penak madang, Truk. Tenan nganggo ayam chicken. Ayam chicken ki apa? Kowe lho pitik sing diglepung iki. Chicken ki basa Inggris ayam. Dadi kowe nek muni ayam chicken ki kleru. Lah terus sing bener apa? Ayam kripsi. Crispy truk, crispy. Heeh, kuwi crispy. Oh, lah aku lagi manu. Lah kok disikep karo kancaku. Kamu kok sing nyikep aku gede-gede. Lah aku lak ora sobah to. Pasrah terus aku ditaleni nang uwit. Do sia-sia tenan nek karo aku ki. Kaya malingnya lho aku ki. Oh, terus Lah terus dingano aku gebyur banyu terus dinaik glepung sirahku dileleti ndok. Kamu kok ndoke ndok bosok. Dibumbone bareng syarat goreng aku. Wah. Songsara aku sampunan ping 16 aku mau bengi pisan. Mumet sirahku pisan. Tapi dalam mau saking Wesprok nggih, Kulon Progo nggih, Mbak. Tasih sekolah napa mboten? Tesih Tasih teng pundi? kuliah Kuliah teng pundi, Mbak? wonten Yogyakarta. Oh, nggih. Nggih. Anu apa jenenge pun gadah garwa dereng. Dereng. Tesih single niki. Oh, terus single. Nggih. Ana sing ra dianggep apa iki kok muni tesih single iki? Sing ra dianggep iki mulih wae. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Mbak Katon nggih. Sami-sami, Mas. Ah niki sakniki pesene Om Heru meneh. oh, apa pesene Gong? Niki Bu Lurah katuran minggah wonten ing pepanggungan. Heeh to? Iya, ya. Ora ketang sekedhik kok to Gong to? Heeh. Apa jenenge? Paring pangandikan. Iya. Ora ketang sekedhik paring pangandikan ning dhuwur pepanggungan kene iki ya Truk ya. Oh, monggo Bu Lurah katuran minggah panggung. Kanca-kanca sepote kanca-kanca. Sugeng siang Bu Lurah. Sugeng siang Mas Nggih. Bagong. Karo anu nggih nyuwun izin nggih niki tasih belajar tahap belajar niki Bu Lurah. Oh nggih. Nggih menawi mengke kathah lepatipun kathah kirangipun nyuwun agunging samudra pangaksami nggih Bu Lurah. Nggih Mas Bagong. Niki kula mriki badhe caos Mas Bagong sampun pirsa programe pemerintah Oh. Kota Jogja dereng nggih. Niku dereng niku Bu Lurah pripun programe? Nah, niki Nggih. Kota Yogyakarta menika gadah program ingkang dipun wastani program Mas Jos.
program Mas Jos. Nggih. Mas Jos menika napa Bu? Nah, niki sekalian sosialisasi nggih. Nggih. Ya, supados sedaya warga Kelurahan Wirogunan mangertos menapa menika program Mas Jos. Nggih, Mas Jos menika singkatan saking Masyarakat Jogja Olah Sampah. Oh, masyarakat Jogja olah sampah. Nggih. Diapalke nggih? Nggih, siap. Mas Bagong. Siap, Bu. Nah, niku wonten gangsal. Wonten gangsal niku. Ada 5 langkah Mas Jos. Nggih. Mengke ditirukan ya. Oh, nggih, siap. Amargi ngagem basa Indonesia. Oh, nggih, nggih. Nah, ini sekalian untuk masyarakat Kelurahan Wirogunan, kita dukung bersama program Mas Jos dari Bapak Wali Kota Yogyakarta. Nah, ini ada 5 langkah Mas Jos. Ditirukan ya Mas Bagong? Nggih, siap. Ya, 5 langkah Mas Jos. 5 langkah Mas Jos. Ya, 1. 1. Pilah sampah sesuai jenis. Pilah sampah sesuai jenis. 2. 2. Sampah anorganik ke bank sampah. Sampah organik ke bank sampah. Baleni coba. Pripun nggih wau nggih? Nomor 2. Nggih, 2. Sampah anorganik Sampah lan organik dibawa ke bank sampah. dibawa ke bank sampah. Nah, Oh, nggih. nah terus 3. 3 niku olah sampah organik. Olah sampah organik. Nah, lajeng ingkang sekawan. Nggih, nomor 4. Nomor 4, habiskan makanan. Habiskan makanan. Nah, niki ketoke cocok niki nek kagem Mas Bagong. Nggih. Nggih. Terus yang kelima, Nggih. Yang kelima, gunakan wadah berulang. gunakan wadah Berulang nggih. Oh, Dados berulang, nggih. menawi ngasta unjukan niku Nggih. ngagem tumbler. Oh, Nah, nggih. niku supados mengurangi sampah ingkang dibucal wonten depo. Nggih. Nah, itu yang 5 langkah Mas Jos ini, mari kita bersama-sama melalui rumah masing-masing, nggih. Khususnya dari Kelurahan Wirogunan, masyarakat Kelurahan Wirogunan, kita bersama-sama mensukseskan program Mas Jos. Nggih. Dan Josnya itu apa? Ada singkatannya juga. Josnya itu apa? Jangan omong saja. Oh iya, Nah, jangan nggih. ngomong saja. Nggih, Mas Bagong. Nggih. Nek Mas Bagong mesti ingkang dipun emut-emut nomor sekawan. Napa wau? Habiskan makanan. Lah mesti niki Mas Bagong Nggih. mesti selalu menghabiskan makanan. Nggih niku. Ketara nggih. Nggih, nggih. Nah, dalam hal ini untuk program Mas Jos yang keempat, habiskan makanan itu nggih menawi masak nggih ampun kathah-kathah, secukupnya untuk keluarga. Nggih. Menawi kathah nggih dipun caoske Mas Bagong nggih Nggih. sanggup menghabiskan Oh, makanan. sanggup kula. Nggih. Nggih. Ya, nggih. Dados menika saking Kelurahan Wirogunan ngaturaken panuwun kagem Mas Gading Pawukir ingkang sampun kersa pentas wonten Kelurahan Wirogunan lan nyuwun nderek untuk Kelurahan Wirogunan, masyarakat Kelurahan Wirogunan monggo sami guyub rukun mensukseskan program saking pemerintah Kota Yogyakarta. Nggih. Nggih. Wah, jan apik ya, Truk. Apik niki. Tepuk tangane, tepuk tangan kanca-kanca nyuwun. Ngaten rumiyin nggih Mas Bagong. Oh, nggih. Nika kula sampun ditenggo kalian Mas Udi. Injih, injih. Matur sembah nuwun nggih, Bu Lurah. Sami-sami. Nggih, sepote jae to, sepote.
kowe mau. Iki mau ki sosialisasine bab sampah. Tegese sampah ku ya kudu digatekke, Truk. Heeh. Kudu digatekke tenan supaya lingkungan ki bersih. Ya. Nek bersih ki disawang ya kepenak soalé. Tur apa jenenge marake sehat. Bersih ki selalu membawa kesehatan ngono. Heeh. Kaya ngono kuwi lan matur sembah nuwun kagem Bu Lurah. Sampun paring kesempatan saha wedal kangge kula sak kanca supados ngregengaken suasana wonten Kalurahan Wirogunan mriki Bu, matur sembah nuwun sanget. Mugi sedaya Bu Lurah tansah pinaringan kesehatan lancar anggenipun makarya leladi kalian masyarakat Wirogunan mriki. Ya Gong amin. Heeh, saiki ki ana kertas meneh iki. Nah, iki tak wacane sik ya. Kegiatan Wirofest, Wirogunan Festival, sukseskan program Masjos. Masyarakat Jogja olah sampah. Ya. Monggo sami mensukseskan program Masjos menjaga kebersihan lingkungan dengan mengolah sampah. Oh. Nek kowe iki klebu sampah apa, Gong? Aku non organik nek aku kuwi. Non organik. Terus mugi Kelurahan Wirogunan tansah guyub rukun sayak sakokapik praya golong giling bangun masyarakat ayam tentrem kerto raharja salam budaya lestari budayaku. Ya, Terus ana meneh Ragong isih ana selamat dan sukses Wirofest 2025. Dari gerbang budaya kita jalin silaturahmi dan kerukunan merawat budaya menjaga tradisi. Oke. Tanda tangan Ketua Forkom RKB Rintisan Kelurahan Budaya Kota Yogyakarta Bapak Sarjiwo. Ya wis iki apa jenenge ujube wis diaturke kabeh. Saiki mung kari apa Truk seneng-senenge. Iki oh iya lho anu sindane iki urung kenalan kabeh. Jajare kowe. Ayo geser. Gang siang, Mbak. Sugeng siang, Mas. Nggih. Pun ngatur mawon. Ya ora. Nggih, tepangaken. Nggih. Nami kula Yesa. Yesa. Oh, nggih. Pidalem saking pundi, Mbak? Imogiri, Mas. Imogiri. Nggih. Pun gadah garwa napa dereng? Dereng. Dereng. Reng. Lah niki tesih kuliah napa pun lulus niki? Tesih kuliah. Tesih kuliah. Nggih. Oh, pun gadah pacar dereng. Pun gadah pacar dereng. Rahasia publik. Wah. Jebul maine rahasia-rahasia terus. Heeh. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Yesa. Nggih. Kuwi jajare kuwi mbok-mbokane. Kuwi mbok-mbokane iki. Nggih, sugeng dalu Mas Bagong. Lah dalah. Sugeng dalu, Mbak. Oh, sugeng siang. Lho, sugeng siang. Nggih. Karang yo kulino payu nyinden to. Amin. Derek pitepangan. Nami kula Laras. Laras. Nggih. Pelong napa slendro? Napa slepok? Sak laras-larase manut kula, Mas. Oh, manut. Nggih. Lho sing ngempul arep nglaraske. Senengane kuwi wah. Nggih, pidalem saking pundi, Mbak? Nggih, kula saking Karangmojo Gunung Kidul. Wah, saking Gunung Kidul. Nggih, Mas Dalang. Waduh iki. Nggih. Pun gadah pacar dereng, Mbak. Dereng, Pak Dalang. Dereng. Dereng. Saestu Dereng mboten. pengen. Dereng pengen, Pak Dalang. Alah. Tenane. Nggih, tenenan. Alah. Allah. Tenan ora? Pun, nggih. Nggih. Kok pun monggo iki kepiye? Mbak menawi nganu Bapak Ibu mriki kagungan putra. Oh, kowe. Kok njur tawa malahan.
Oh alah. Oh, kuwi. Topo napa nasih? Topo napa niku? Tasih kiat napa, Pak? Walah kuwi to. Apik lho iki. Kan mbok-mbokane iki kok iki mbok-mbokane iki. Iya. Derek belajar nggih Mas Dalang. Nggih kula nggih nderek belajar nggih. Anu tesih kuliah napa tesih sekolah napa pun lulus? Nggih, tasih sekolah. Tasih sekolah? Nggih. Ten pundi le sekolah? Meten institut. Institut oh nggih. Institut Seni Indonesia. Oh, napa niku isi? Nggih, Mas Dalang. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Laras. Nggih, Mas. Nggih. Saiki kari seneng-senenge. Aning iki yogane anyar kabeh iki ora arep dikenalke. Ya tekan jam 4 mengko le wayangane tak kenalke siji-siji. Oh ya Gong. Heeh. Saiki seneng-senenge dibuka rasane nganggo apa, Truk? Ha opo? Belum itu iki. Nganggo caping gunung. Laping gunung. Heeh, no dibawane digenjlengke. Ngatos-atos. Sing nang ngarep salon ngatos-atos lho. Jenglengke. Wis manut lah sasebut-sebutane. Sak penake lah pokoke lah. Sik nyebutke lah. Iya dibawani. Heeh, dibawani saka Mbak Katon sik iki. Ayo Mbak di. Nggih. Saben bengi. Alon. Nggih, baleni. Ya dibaleni alon-alon bae, alon-alon. Grogi, Mas. Aja banter-banter alon-alon bae. Nggih, tak alon-alon. Biasanya banter-banter ya, Mas. Heh. Lek ngepit motor. Oh. Ngepit motor, Mas. Oh lah kaya mangkono jebul kaya mangkono kuwi to. Apa tuh? Embuh. Oh, iya. Wis yo gak diteruske. Wah, Nggih, Pak. santai wae Cahayu. Yuk. Saben bengi nyawang. Bersih dhisik gamelane keri. Ora apa-apa. Membangun chemistry. Ora apa-apa. Yen memajang. Bila mesok kurang sih ditambahi meneh. Tak kira terus geser ya. Oh, nggih. Wis ora apa-apa loro-loro. Ayo diteruske. Yen memajang among karo janur kuning. Lah dalah apik to? Apa kudu diabane to kaya mangkene iki? Tes teleng. Apik lho iki mau. Dang tung tes teleng. Yo. Fade out, Bro. Jenenge. Iki genjleng garap. Ora apa-apa. Ayo. Jajare niku Mbak Yesa. Piye kuwi? Apa? Ora apa-apa iki. Sinau bareng-bareng. Ayo diteruske yuk. Diteruske apa tak teruske dhewe?
Apik to. Apik apa ora? Nek ngene iki kompak. Kompak tenan nek iki. Yo diteruske meneh. Mampu manut aku ki kok. Gerong saiki sing gerong. Yo. Panas. Angeyup nek panas. Parian. Kabeh pokoke parian iki engko. Sing tak pilih iki kudu parian. Do siap-siap kowe. Do siap-siap. Saka sindene sing saka Mbak Katon iki. Apa sing penting Wiragunan. Nggih. Ya, yo. Jalan-jalan Oh, jalan-jalan. ning menggok ning pasar kembang. Wo, Kan ning menggok tok. Kan ning menggok. Kesel. Nggih. Nggih, ayo ganti. Apa iki terusane? Mugi warga Wiragunan rakyate tambah berkembang. Amin. Ya. Apa iki, Truk? Iya. Kuwi jajare kuwi Mbak Yesa. Heeh. Ayo, Mbak. Tumbas jajan Tumbas jajan. nang kutha Solo. Neng kok waduh ae. Kamu arep jajan ndak tekan kono. Mugi warga Wiragunan tansah bagya mulya. Amin. Ayo mbok-mbokane iki, mbok-mbokane ra iki. Dalake, Pak. Mlaku ngetan Mlaku ngetan. sangu. Waduh, Pak. Mlebu omahku jare Mas iki wau. Mlaku ngetan Heeh. sangu blimbing wuluh. Mugi warga Wiragunan ngrengkuh kukuh bakul. Ya, amin. Nika kula maca judule nika lho, Mas. Oh, apa? Oh, lah ya ora apa-apa. Sing gerong ayo, sing gerong. Sing gerong ku Mangan ketan mangan ketan. karo serabi. Apa? Karo serabi. Karo serabi. Heeh, terus Mugi warga Wiragunan tansah murah rejeki. sing nylontem. Ayo sing nylontem parian Yohan. Ngombe tekan, Heh? ngombe tekan. Kok koyo nang jero banyu to lek ngomongan kuwi? Cek cek cek, Ditese, cek. cek cek cek. Ngombe tekan, Heeh. Ngombe ketan. tekan. Apa? Oh, degan. Cacahe telu. Wah, ha kembung. Mugi Dadi pangan sak bathoke mbokan. Terus Mugi warga Wiragunan tambah maju. amin, tambah maju ya. Sing meking. Ayo saiki sing meking. Ayo Mas, sing meking Mas. No. Muni ora? Tuku ketan Ayo muni ora jajane iki. tes tuku ketan ning pasar Kok tuku ketan meneh? ning pasar dukung warga Wiragunan Ya. Terus guyub rukun apa? guyub rukun
Oh ya, ya rukun. Amin, amin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis. Kowe dilapi sing nganggo wilah peking kowe dilapi. Ya sing rebab. Ayo sing rebab parian. Heeh. Wis pokoke arep tak siksa kok iki. Awan iki arep tak siksa. Mbahku omahe toyan. Heeh. Senengane nganggo peci. Heeh. Walko wiro gunan manggio Piye to? manggio lestari. Ya, amin. Apik ya? Heeh. Siji meneh, Gong. Oh, iki siji meneh dienggo genep-genep. Wis do dak dikser mesti doan iki. Siap-siap wae. Sopo ya kira-kira ya? Sing Nah sing ngempul iki wae wis. Gogong. Ha sirahe lebokke nggon-gong kuwi ana mike. Ana ora mike iki? Lho malah dilebokke tenan sirahe. Kuwi apa kuwi? Oh iya ayo cepet. Ana wong edan. Heeh. Delok wayang. Nah, terus ketoke kok ngomong ke awake dhewe to iki. Mugi warga Wiragunan Ora usah kembik-kembik. sregep nanggap wayang. Amin. Apik iki, apik tenan apik. Ya, yo diteruske meneh, Mbak. Tekan ngendi mau? Tekan Panasudan. Panas udan, udan panas aling-aling tebing gunung. Lha apa to kowe? Nek ngegong kuwi nganggo tabur, ora nganggo sirah kok njuk dijegloke. Ah mempeng banget. Nesu apa ya? Tenanangang senengane kok. Ayo diteruske, Mbak. Latihan waton sarta lanang inumane banyu bening. Iki bawane sudah selesai. Sing nyekar sapa? Ayo. Mbok-mbokane kae. Heeh, Mbak Laras. Ingkang nyekar Mbak Laras mengke terus dangdute kur. Ya, ngono kuwi apik, Kang. Heeh. Yo monggo yo Mbak Laras yo. Thank you.
Leren dulu ya adzan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes. Kena dienggo istirahat. Heeh. Iki mau aku entuk WhatsApp. WhatsApp saka Mas Agus. Mas Agus ki sapa? Streaming. Nah, iki. Mas Gading lagunya manut lho. Saweran 300.000. Wah, matur sembah nuwun saking Mbak Linda Singapura. 300.000 masuk kas. Oh, kas iki pokoke kok 300 iki. Kas. Kasih sapa ning kok? Wis tak gawane sik mengko sesuk ada apa-apa. Iya. Lagune arep apa, Gom? Lagune sing gayang-gayang no. Lewong. Nggih lewong mengirin pas gen penutupan mengkir lewong. Saniki sing kira-kira gayeng tur ya gayeng. Aku kok kepengin anu ya, Truk. Apa? Rengu-rengu. Rengu. Heeh, rengu kuwi. Mbak Katon iki sing nyekar iki. Rengu saged mboten? Saged nggih saged, pun saged. Oh, dereng saged. Saged. Dereng saged. Jare dereng saged apa saged? Apa naget? Ya iki berarti diganti sing jajare Mbak Yesa pripun? Pripun, Mbak? Ampun gumujeng. Ampun gumujeng. Oh ya wis. Ganti wae nek no. Ganti podang kuning. Podang kuning, Kang. Heeh. Podang kuning nang jumeneng kuduan. Ya. Wah, kae. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo Mbak Laras. Di jumeneng kan apa jenenge podang kuning. Nggih. Siap mboten Mbak Laras? Nggih, Mas Dalang. Siap. Wah, iya. Nggih. Jumeneng Mbak Laras sepoti disepoti no nek jumeneng ngene iki. Ayo. Dulit. Apik kok ora apa-apa. Inovasi baru ngene iki. Arep garapan kok. Garapan. Nggih. Mas Dalang. Podang kuning nggih, Mbak, menangkani pamurten saking Mbak Linda Singapura. Langsungan napa mawi bawa? Langsungan. Langsung mawon mboten napa-napa. Nah. Yuk monggo dados podang kuning. Alon-alon. Yuk lanjutke. Matur sembah nuwun. Gayeng tenan. Yo.
Ayo lek gara-gara ki kegojekan ki ya ana watese. Nek kladuk ya ora apik, Truk. Heeh. Tur iki ya ngoyak wektu barang iki, Kang. Heeh. Jam 1 tancap kayon, heeh. Sebo apa, Gong? Ayo sebo. Nganggo apa? Playon wae yo. Semareka ten prayitna semuliris eko bali ityane kandaya ni janur ngono kadinaren lah kok darah-darahku Pandora rawuh ning sudungku Ndara wonten wigatos menapa dene rawuh wonten Karang Kadempel mriki Ndara
Kakang Semar mangerti ya Kakang. Puntolan sak kadang rawoning karang kadempel kene bakal nyuwun pitulungan marang Kakang Semar. Pitulungan kados pundi lah kok tiba-tiba banget minta pertolongan nyuwun pitulungan dateng Semar menika. Enten napa? Wonten menapa to sinuwun? Ya Kakang Semar. Wis sawetara iki Koko Prabu Kresna ora rawuh ana ing negara Ngamarta. Lan negara Ngamarta lagi katekan parang muka ingkang darbe sedya bakal mboyong Kakang Semar lan bedah negara Ngamarta. Ya. Wah, pancen mangkono Dipol. Iki aku mau mungsuh karo patih sing jenenge Kantong Sekti. Saka jenenge kowe kaya ngono. Wah, nanging ora ngira kadigdayane kagilo-gilo ampuhe. Wah, ra iso nandingi. Lan maneh sawetara jriteng kakangku ya ora tau rawuh ing negara Ngamarta. Janaka iki wis tak kongkon iki. Wah, menyang ning negara Dwarawati jebul Dwarawati suwung. Kamangka jriteng Kresna kakangku kuwi sing dadi usire para Pandhawa. Wah, Semar. Pandhawa dadi bosah basih kaya mangkene. Pandhawa kudu kepiye, Semar? Miat langening kalanggiwan agar pandamuncar tenan ler kekunang surem soroti tanpa hadang kasolan pacaring purna ing gegono dasare mungsa katiga. Sinuwun. Nggih, kula pun tanggap. Nggih. Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.